warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Usman Dolan Pasar. Teman-teman, hari ini saya berada di Pasar Jelok. Coba gue beli pasar setiap hari. Hari rame-rame apa ini? Hari Pahing, dan ini bertepatan pada tanggal 9 Agustus tahun 2021, hari Senin. Ini baru juragan baru datang siang, teman-teman. Siang-siang baru datang. Kita langsung di apa jenengnya? Langsung kubro wae, teman-teman. Langsung diadang juragan baru datang, teman-teman. Bawa kami sendiri. Bawa babon anak kayaknya, teman-teman. Baru datang, rubung. Ah, baru datang langsung dirubung, guys. Langsung kempur yuk. Kempur yuk, teman-teman. Iki sing anu ndek. Meteng nom. Pira iki, Pakde? Nek nganti kelar oleh ngomong iki, kedose. Langsung saut. Kare yo telu langsung saut. Oke, siji. Loro iki gedhe iki, Go. Melu nyang-nyangan pokoknya, guys. Yo, tengah apa ini? Kira kan? Saya usah ikat. 370 kurang. Kau ini lumayan gede ini. Langsung dirubung, guys. Ini gitu. Sudah ganteng langsung dirubung ini. Oh, kok iki, guys. Saut. Kira iki. Eh, kok ora kowe? Lah endi gunanmu? Review sing ngene ngene sing cepetan kuwi. Kuwi Safa Faisal. Ampel, Mburi Pasar Ampel. Ke pabrik kuwi ya. Ke pabrik apa jenenge iki? Pabrik susu kok. Kedet ke peternak. Heeh, nang gelana-lana kan dibuang ngene ta. Nah, wedok-wedok larang mana regane. Bro. Regane piro, Bro? Ha. Gere mana piro, Bro? Uangnya 15.000, teman-teman. 15.000 meles tenan iki, gere manake, Bro, isin gas. Iki iki, dudu regane. Ini. Ha. 50 uangnya. Iki, dudu. 15.000. Tinggi 80 mayan. Aduh, sakit. 15.000 warna merah. Garek mana e? Garek mana e? Jepira iya. Romolas. 16. Jadi nek. Aku marte kok nganti bingung sendi. Sing ae. 16 ya urung iki. Heeh. Iki 16.000. 16.000. Sing kae. Putih ndase. Ana putih. Putih kuwi sama harganya. 16. 16.50. Sendine. Babonane iki? Pas. Sendi babonane kae, babonane. Pira kae? Iki tinggi nah. Iki pas pira iki? Iki. Pas ngolah dengan nunggu. Iki dhewe wae. Loro piro, Pakde? Eh? Piro anak loro? 3.5. 3.500. Anak lanang. Gede.
kupingnya lempet cici. Dine, anak loro. Itu. Itu. Iya, yang ini. Yang ini. Iki juga cilik. Dhewe-dhewe pirang. Apa pirangane? Sing ndi? Sing cilik-cilik. Sing cilik-cilik kuwi nganu, Mas. Tak pasti itu 750-an. Wis nomor HP ne? 081-601-322-082-082. Siapa jenenge? Yanu Hanafi. Oke, siap Kang. Matur suwun. Iki berngadeng juragan bar toko langsung geger teman-teman. Sekian dicoba sama ibu.